Kasih tepuk tangannya mana? Kangen anda sengiting liang kanyawang aku kowe lapo katresnan Kang Mas wong bagus. Yang punya ponsel flashnya bisa dinyalakan. Selek katresnan kita terangi lapangan Ngajum dan tresno kuwi akeh pacoba. Arep tumeka ngendi katresnan iki ento aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Kang Mas mesti kaning ati tengahku siji tresno iki abadi dah dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggen kelalapan tresno datang kendan saking jaba tarewangi tapateni lairi tresno kang siji kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Ayo Mas Arya. Mayangkara original Ngajum Malang Jawa Timur Indonesia bergoyang.